Iki anu, apa aku nang ngone Deni Caknan KW. Nang ngulung pengen ketemu Deni Caknan yo nang iki bakul sosis. Dalem nang ngono sih yo. Loro. Ayo malah ngirit. Deni Caknan bakul sosis yo iki agek tumok iki. Ngawur ae. Kok ngawur? Aku tak sangsang kok sapa ya Mas iki yo. Oh iya, Deni Caknan iki aku ngono. Wes wes. Oke yo guys ya. Aja lali lek nang ngulung pengen ketemu Deni Caknan yo iki nang ngene bakul sosis, wong iki bakulan sosis. Komplit. Ya wis ngono ae, guys. Wong isin jare.